Kabeh ahli tarikh niku sepakat perang Badar terjadi tanggal 17 Ramadan tahun kedua Hijriah. Pinten? 17 Ramadan tahun kedua napa Hijriah. Niki rumahaken. Dados kula wingi pas haji nggih maos Fatihah ping 313. Mergi jumlah ashabu Badr pinten 313. Terus kula pas mau khataman teng Tuban tanggal 14 napa Sya'ban nggih maos Fatihah ping 313. Terus niki anggap mawon sing ngaji niki digawe misale 50, nah maca 300 sing kira. 3 apa 6. Ya 6 iku kesidikan e. Wae kok ora wis durung itu maca pinten 10. Nah 10 susuk. Sa'd bin Mu'adz niku kula terangno nggih niki tabarruk mbek Rasulullah mbek ahli Badr. Niki mboten enten sahabat sing nderekaken perang didamel tawassul sak donya kados ahli Badr. Mulane sing wonten niku sholawat Badriyah. Ya napa tawassalna napa bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin billah napa bi ahli Badri ya niku sak donya. Termasuk kampanye terakhir Jokowi mohon mau tawassalna napa bi bismillah. Kulo yo ora ro dadi Prabowo yo Islami, Pak Jokowi yo napa Islam. Yo ora ro sebab e. Jelas kula ora pas maca. Nggih padha roe maksud kula niki. Memang masyhur nggih. Dadi napa wa kulli mujahidillah napa bi ahlil badri ya. Kula terangno skenario perang Badar. Ketika tahun kedua Bai'atul Aqabah, peristiwa kedua bukan tahun kedua. Mun mau ini hati tabaruk be Kanjeng Nabi. Ketika peristiwa kedua Bai'atul Aqabah, niku Nabi teng Mekah niku ora ampun 13 tahun, enggak diterima. Tiap musim haji niku mesti Nabi niku haji. Perlu dicatat haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Zaman jahiliyah ya ono haji, zaman Islam gimana nopo haji. Yang berbeda adalah tentu orang jahiliyah itu melakukan dengan beberapa kesalahan. Tapi Kanjeng Nabi tetap dari haji dengan cara khas Nabi. Sehingga di situ Nabi kepanggih tiang Ansor, tiang Yasrib, tiang Yaman, tiang macam-macam sandu. Walhasil Nabi ketemu teng Aqabah itu Mina. Niki rumono nggih. Lane jengben kanca-kanca sing kuat haji, nek itikaf ning Masjid Haram ojo suwi-suwi. Nek kepen itikaf suwi teng pundi Aqabah napa Mina, teng pundi Aqabah Mina. Bon wingi kula niate taqarrubil. Kula yo ora ro ajal kula nganti kapan mboten sampeyan jelas kula nu nak esuk ora bayangno sore, nak sore ora bayangno napa esuk. Jadi kalau urip ku mau 12 jam, ora kok sampeyan melarat lambayang nanti tabungan wis musibah tenan niku urip musibah. Ora ora agama, ini ora ora napa agama. Muhammad Mustafa kok guyu ora nyindir biasa ngene. Wong dawuhe Nabi, kowe nak sore aja arep-arep esuk. Nak esuk aja arep-arep sore. Mulane kula nganggep bapak kula sugih. Lah urip 12 jam nang didik 1 juta ora sugih. 12 jam didik pinten? 1 juta sugih banget. Aku duit miliaran tapi bangun urip menangi putu wae ora barbar. Ketika Kanjeng Nabi mulai agak diterima oleh tiang Yasrib, niku wonten tiang namine Al-Haytham bin Taihan. Banyak orang yang sedikit, termasuk Amr bin Mikdad, termasuk wonten Sa'd bin Mu'adz itu paling muda. Niki rumono tenan karena kita Islam itu nanti bergantung cerita ini, bahwa semua kita Islam itu bergantung cerita ini. Walhasil terus Kanjeng Nabi dawuh mayyu'mini falahul jannah, mayyu'mini falahul jannah, hatta uballigha kalam rabbi. Sapa wonge sing gelem nampung aku, nganti aku iso macakno Quran, falahul jannah. Dene iku berhak mlebu swarga. Tiang Yasrib niku sing sakniki Madinah, pokoke kula muni Yasrib riyen ya. Tiang Yasrib niku sakniki Madinah. Niku banyak tiang-tiang Yahudi, tiang Nasrani, ahli kitab. Niku sudah gunjingkan bahwa nanti itu ada nabi akhir zaman. Paham nggih? Terus tiang-tiang Yasrib niku tiang-tiang cerdas. Layas bikun nakum. Wong-wong Yahudi aja sampai nyelip kowe nemokno nabi iku.
Akhirnya tiang-tiang Yasrib sing terpelajar ini sekitar tiang 70 niki goleki wong sing dengan kriteria itu. Mergo kitabe kadung kecolong. Kitabe kadung kecolong. Jadi kitab colongan itu ya penting. Jadi pancen sejarah kebenaran itu kabeh ono nyolong. Jadi iki kudu nyolong, tapi aja dadi syariat, nyolong dadi nopo syariat. Ka'b bin al-Ahbar niku tiang ya. Dekne dikenangan Alamani abdi Taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sundu. Ayo coba ngapal tiba. Falam mama ta'abi fatahtuhu fa idzan fi nabiyyin yakhruju akhir zaman mauliduhu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Yaqusu sa'ruhu wa yattajiru ala watatihi yakunu khairal anbiya wa ummatu khairal ummah. Yusabbihuna Allah ta'ala fi kulli syiddatin wa rafa. Yasufuna fi sholati kasufufihim fil kitab. Qulubuhum masahifuhum. Jadi qulubuhum masahifuhum. Utawi atine para sahabate Nabi ku masahifuhum ya dadi Quran, dadi mushaf. Maksudnya sing kaya Ki Fuad, kaya Ki sing apal Quran niku. Nah, kowe ora mlebu lek umurane sifate umat Nabi ning kowe ora ngono. Perkarane di antara sifate napa? Qulubuhum masahifu. Utawi atine iku dadi napa? Mushaf. Iku Quran iku diapalno. Ya tapi sifate umat kan gak ikut tok, mau guri-guri sing arep jek mlebu wae. Mboten iki penting sangat kula aturaken. Di antara sifatnya Nabi sing wis dikenal terus digoleki. Ternyata ana wong ganteng banget, lahirnya di Mekah. Yo ngaku nak Nabi. Jadi syaratnya Nabi kudu ngaku Nabi. Mulane syaratnya wong alim yo kudu ngaku napa ngalim. Jenenge iddia. Ijek disebut syaratnya Nabi ku yadda nubuwah, kudu wani ngaku. Aja wong liya sing mersep-sekno. Nabi ngaku Nabi tenan, Nabi utusane Allah. Sing wong kudu nyembah mu Allah tok, la ilaha illallah. Oh, anggur wong dijak ngaku ora gelem. Wes, mauliduhu napa di Makkah. Wes, berhubung sifat ini sudah dekat sama figur sing jenenge Muhammad. Tiang Yasrib niku memutuskan iman. Akhirnya muni asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah wa anna muhammadar rasulullah. Ini rumah ana cerita. Bareng pun iman Kanjeng Nabi ngendikan tahun ngarepe kowe rene meneh. Aja boyong aku saiki. Tapi wong-wong Ansor men terpelajar. Ya Rasulullah, meskipun tahun ngarep jenengan nembe pindah teng Yasrib. Ib aslana rajulan yu'allimunal Qur'an was sunnah. Jenengan tetep nugasno tiyang sing mulang Quran lan tata cara ibadah. Akhirnya Nabi ngutus Suhaib. Wonten sing darani Mus'ab bin Umar, wonten sing darani Suhaib. Kok bangsa niku. Sehingga enggak ada rumah di Ansor kecuali wis do apal ayat pendek. Terutama ayat yang dari pantangane wong kafir, iki kul huwallahu ahad. Allahus somad lam yalid wa lam yulad. Wong iki rumono tenan. Ketika Nabi resmi badhe pindah teng Yasrib, berarti tahun ke-13 nubuwah. Ya tahun kita 13 nubuwah, berarti Nabi sekitar umur saya ketiga. Karena Nabi jadi Nabi umur 40, tahun terakhir berarti tahun pinten 13 nubuwah. Ini rumah orang tenan, mungkin sampean pinta mbak iman. Mergo kabeh ulama niku ijma termasuk sing didhawuhi Imam Bukhari, ta'alu nu'min bina ta'atan. Ulama riyen mlete-mlete. Kena aku ben iman bener rene. Dadi ulama riyen nak ngaji muni ta'alu nu'min bina ta'atan. Kena aku iman bener rene dong nak wara iman sing bener. Dadi ulama yo ana sing bantah, iman tak butuh kowe. Wes tak ngandel aku. Ta'alu nu'min bina ta'atan. Berene iman bareng aku. Akhirnya ngutus Suhaib. Jadi sing balik atau bakat. Suhaib bareng diutus tiap lai sadarun min duril ansor illa wa fihi mu'minun qad qara'a qisaral mufassal. Ora ana omah ning Madinah kecuali ana wong Islam sing wis hafal ayat-ayat pendek. Sehingga semua penduduk Madinah mbok siji loro mesti sak omah ana sing Islam. Yo ora kabeh tapi mesti ana. Lah ini yang enggak dibicarakan para sejarawan Islam. Karena apa Nabi pertama rawuh ning Madinah, cah cilik, cah wedok do numpak wit ana sing munggah genteng nyambut tola al-badru alaih. Mergo wis iman. Lah wong orang iman nak ngenteni Nabi dakwah meneh.
Lho ya umpama Nabi ujug-ujug ning Madinah cek klunak-klunuk dakwah, ra yo ana sing nyambut. Paham ya? Nganti lawu pertama disambut mergo wis iman. Lah iman kok ana sebab iki niku suheb. Ambek 70 wong Ansor termasuk Sa'd bin Mu'adz. Lah Sa'd bin Mu'adz yang paling sering kula Fatihah. Ini orang yang Nabi ngendikan ihtazza bi mautihil arsy. Wong sing pas mati ku aras goncang. Ora kaya kowe mau pawone sing goncang banget. Mau kendel goleng ngono. Iku boten Sa'd bin Mu'adz iku sing mata ihtazza bi mautihil arsy. Mergo dekne cerdas nalar nom. Sehingga Kanjeng Nabi rawuh ning Madinah mesti disambut mergo dene perhitungane nek Nabi rawuh saiki ora ono persiapan. Mulane Nabi rawuh ning Madinah wong do desaan nyambut tola al badru alaina min saniyatil wa. Mergo do iman. Iku jasane idene Sa'd bin Mu'adz. Niki rumakno. Nah, tapi sebelum Nabi mau dipindah ke Yatsrib ke Madinah itu ada perjanjian. Perjanjiannya itu unik. Abbas niki rungono ya. Abbas itu pamane Nabi. Zaman itu pamane Nabi sing sugeng niku Hamzah kalian sinten Abbas. Iki rungono. Ben sampean ra dadi Syiah, ben ro sejarah. Pamane Nabi sing cek sugeng riyen sing iman namung Abbas kalian Hamzah. Hamzah mun dari hijrah ke Madinah. Nak misanane Nabi sing iman iku Ali bin Ja'far. Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far teng Habasyah, teng Budi Habasyah. Ali pas hijrah turu ke Mulan. Kita ini tempat sareane sinten Kanjeng. Mboten kula nunjukno taktik ku ben sampean yakin nek iki ilmu ndak main-main. Walhasil Abbas ora. Abbas dereng iman. Abbas dereng iman. Ya maksara Yatsrib. Aku oleh ponakanku iki mbok gawa tok Madinah. Apa muni Yatsrib keliru terus Madinah ana ya gampang kok gawa. Tapi cara ahli sejarah lucu. Wong urung dadi Madinah kok. Malah dia Yatsrib ben konsisten, kenapa? Yatsrib. Ngok keliru. Perkarane kok dadi Madinah iku mau urusan lomo, ya urusan apa? Lomo. Jadi Madinah, Abu Thalha Al-Ansari di tanah hektaran, Abu Ayyub di tanah hektaran. Barang di tanah hektaran, Nabi selerane ge masjid, ning Kuba ya ge masjid. Barang ontane berjalan sekitar 7 kilo ge masjid. Barge masjid cek ngendikan iki go jatahe santri Sufa. Terus yang Madinah ku ya mbok kakuati mbok saking lomane hadhihi Madinah tu kaya Rasul. Niki tanah wae jenengan kabeh fa al-masyidah. Lah iku ora darani Yatsrib tapi darani Madinah tu apa? Rasulullah. Mergo wong sak Yatsrib ku sepakat niki tanah kagungane jenengan fa al-masyidah. Kita ini sudah tidak punya Madinah, tidak punya Yatsrib. Hadhihi Madinah tu kaya Rasulullah. Terus darani Madinah tu Rasulullah. Kowe iso lomo mbek kiaimu nganti ngono. Iki donya gadane jenengan fa al masih, oh orang-orang. Tapi Kiai Mullah rasa kono nomor ora mesti bener kayak Nabi. Jadi rawuh sake loyal nganti ngono iku rawuh. Ya sudah sithik-sithik rawuh apa mergo ora mesti bener, ora mesti apa? Bener. Tapi Kiai ini kudu ikhlas nak loyale muridnya pas-pasan, mungkin ya ora mesti apa? Bener. Jadi malah kita nak dimediti umatem yo ikhlas, mungkin bener ya ora 100%. Paham? Jare abad ngeten iki rungono. Jare Abbas ngene. Ya maksara Yatsrib, he pemuda Yatsrib. Kowe ora roh iki jenenge Muhammad. Dekne ngaku nabi. Dekne ngaku napa? Nabi. Yo ketoke yo bener tenan, tapi aku ora iman. Ning kene disio-sio mbek kaume. Disiksa macam-macam. Tapi wong semono Muhammad kuwi jek utek. Rambute Muhammad coplok sitok wae ora. Lha lucu dawuh Abbas. Artine ngene, sak kliru-klirune wong Mekah, sak kliru-klirune wong Quraisy iku Muhammad iki jek utek rambute sitok ora ono sing coplok. Pancen tenan, wong Quraisy lucu muni gedeng Kanjeng Nabi tapi mau mateni. Mergo iman niku sampeyan nak dadi wong jadi kebanggaan kita. Tapi ya dimusuhi perkarane ganggu tradisi. Wong Quraisy yo kacup. Lha wong gedeng ya ini ya ono kok ora dipaten. Paten. Wong gedeng 13 tahun, ngempet 13 tahun kok ora di. Padahal Nabi minori orang dibolong, pamane Abu Thalib dereng iman. Mulane jare Abbas delok le. Muhammad iku utuh. Aku gedeng lah ora bakal pateni wong Quraisy. Mulane oleh bogo ning Yatsrib tapi ana jaminan Muhammad kudu gak tersentuh. Piye gak aneh, musuh kok.
Jadi musuh itu ya kadang dia etika, kayak musuhan tapi duwe nopo etika. Sepakat keputusan KPU jadi musuhan duwe nopo etika. Paham ya? Wes. Akhirnya saat Ibnu An mulai tersinggung, Abu Taiham bin itu udah mulai tersinggung, Abu Haitham bin Dian mulai udah tersinggung. Maksudnya ini seraiman kecangkeman, orang iman apa kecangkeman. Akhirnya tiang-tiang Ansor muni, ya Abbas, soal itu kami jamin, saya akan melindungi Rasulullah. Kalau orang Ansor bahasakan Rasulullah karena mereka sudah iman. Saya akan melindungi Rasulullah sebagaimana melindungi anak dan istri kita, bahkan lebih. Kalau dia di Medina, pasti nggak ada yang berani mengganggu. Bon, walhasil Nabi akhirnya beda dengan Medina. Tapi Nabi ku ribet ya urusan perjuangan. Tahun kedua aku perang. Lah yo kowe omah wae romper, nggih masjid yo romper. Saya di tahun kedua kok perang. Niki kita baru nuzulul Quran eleng-eleng nuzulul Quran ku bareng mbek perang napa? Badar tanggal 17. Jadi nak Lailatul Qadar itu tanggal 17 bareng nuzulul Quran iki menapa? Iya. Tapi sampean ora usah susah sisane terus ngantos pinten? Tanggal pinten? Sama liku, ngejom di sama liku. Cara Muhammad ya tolong ngulong, patane terus. Malah lagi seneng, aku nak foto gurih terus bacanya bareng aku seneng. Kalau kita sering ditanggapi tim yang jago, foto-foto wah, aku nak foto-foto bilang gurih. Kayak aku ngalim lah, orang idealis tapi nak foto ya melak ngaruh, kalau sama likur kan tak, nak mau likur ya ngawur. Ini orang mau likur. Akhirnya bareng Nabi itu perang Badar ini ruwono. Niku Nabi mulai mamang. Karena perjanjian orang Ansor ngawal itu kan kalau Nabi di Medina itu dikawal orang Ansor. Tapi masalah ini perang, orang penculian. Sehingga Nabi mulai gak pede. Makanya beliau tanya, Matarona, cara kue piye? Akhirnya saat Ibnu Mu'ad angkat bicara. Kita ini mau iman be jenengan, mumpun benero kitab sing jenengan betul. Kita tidak akan menjadi pecundang kayak bangsa nopo Israel. Nabi Musa kon perang dewi ngadepi kaum nopo Jabbar. Lagi bener malih cerita kulo. Iku nunjukno nak Suhaib Mus'ab. Kulo sakjane seneng sing Mus'ab. Nunjukno nak Mus'ab iku wis apal Quran, setidaknya mental Quran ini wis tertanam ning Ansor. Buktine ketika memberanikan diri dari wong Ansor kita tidak akan jadi pecundang kayak bangsa Israel sing ketika Musa ngadepi Jabbar ini fadhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaid. Iki rumono barokah Quran. Jadi wong Ansor nganti pinter ngono mergo tertanam Quran. Ya Rasulullah kita ini tidak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa? Lari kula sitir-sitik tentang bangsa Israel. Tapi ora nyindir jenengan. Pun sampean ngaji ikhlas mon ora usah mbok niati nyindir, mon ikhlas mawon. Kadang wong Jawa lucu, ngaji kulil hakbau dianggap napa? Nyindir. Wong Jawa, wong Arab, santunya itu podo. Nanti keyakinan bener. Iku nak hati elek, iku kesimpulannya salah. Jadi keyakinannya bener, tapi kesimpulannya salah. Saya sampai tak bedai. Nabi Musa itu para pangeran tora. Para. Nak donga mesti disebadani tora. Disebadani. Tongkatnya Nabi Musa itu sakti tora. Sakti. Mereka perang bek kaum Jabarin, sausnya ngalahno Fir'aun. Sausnya nenggelamno Fir'aun yang laut nopo merah. Pikirane wong Bani Israel kan sause nalono Fir'aun ku Allah dawuh ya qaum idkhulul ardal muqaddasatal lati napa katabaku lakum wala tartaddu ala adbarikum. Saiki kowe kudu manggon Palestina mergo Palestina iku bumi muqaddasah sing dijanjekno bangsa Bani napa Israel. Wana Israel saiki ngeduyu dari di Palestina mergo dari tanah Palestina dijanjekno bangsa Bani napa. Mulane wong alim yo rada mamang nek urusan iku. Perkara yo ngono tenan, Pak. Wis meneng ae kudu melok-melok gitu. Wong ada dadi wong bodho, perkarane ora wedi. Tapi nak tanah Palestina pancen tanah sing dijanjekno bangsa Bani. Mulane sing berhak nglawan Palestina ya wong Palestina dhewe, sing Islam ya turunan Bani. Nah kowe ora berhak mergo anake Karmen Karlan, nak urun oleh. Nak urun oleh, tapi ora usah melok manggon wong ora napa. Orang apa? Bani Israel. Padahal apa? Ya qaumul khulul ardal muqaddasatal lati katabahu lakum. Jadi bumi Israel itu mau khusus bangsa Bani Israel. Jadi nak gue ngerasa anak itu unggul ametong, ya semoga rasa melo-melo. Anak turun aja tapi wes jelas kata bro.
Al ardul muqaddasah allati kadab. Wong Bani Israel cerdas-cerdas. Iku wis iman. Musa, kowe iku jaduk kanca akrabe pangeran. Lha opo nglibatno awak-awak? Alahno dhewe wae fadab antawara buka. Ki berangkat dhewe wae. Engko nek wis bar ngandani aku, kok aku tak melok buka kurang ajar. Keyakinane bener, nyakini Musa jaduk bener ta salah? Bener. Tapi kurang ngajari, lho jaduk kok perang ada dhewean nek wis menang. Jadi Nabi Musa dianggap kok film-film Siliwangi, Kamandano sing menangan. Ora usah nglibatno napa? Umat. Jadi itu tuntune kowe kaya wong di bojo nriman. Nek paling bojoku nriman atau njaluk dhuwit, apik bener nyipatine. Terus dia akibat rapati kerja. Iku menungso. Jadi bar nyipati bojone nriman atau nuntut, akibatnya sing lanang apa? Kesen. Mulane ora kiai disifati murid ikhlas, hati-hati loro karena itu pasti pikir wong kiai iku napa? Ikhlas. Jadi iku menungso. Dadi nyipati bener wae akibatnya. Akibatnya napa? Salah. Iku menungso. Sing bener ya nyifatine bener, akibate. Nah, wong Ansor iku ngomong ngono mbek Nabi, ya Rasulullah, kita meskipun meyakini jenengan para pangeran, tapi kita tidak akan jadi pecundang kalau bangsa apa. Kita tetap ikut perang sama jenengan. Oh, Nabi itu suka nggak beda satu semua. Kok Kanjeng Nabi realistis. Tiang Ansor niku jumlahe meh 200 swidak pinten. Wong Muhajirin sing derek perang Badar namung 92. Mulane Abu Bakar provokasi ngekeki motivasi Nabi Mendel. Umar pun Nabi rak perang di perang Mendel mau. Sampai Nabi takok teng Ansor, sampai wong Ansor cerdas. Iya naturi itu ya Rasulullah. Jenengan minta dukungan kita. Akhirnya wong Ansor. Mulane sejarah Badar iku sejarahnya yang nopo? Ansor. Bersamaan. Saiki wong dolali wong Ansor. Mulanya perang Badar ini perang sing dadi nuzulul Quran wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal. Iki eling-eling. Mun soal sampean kok Lailatul Qadar iku golek nek, tapi sing jelas tenak nuzulul Quran niku rata-rata ulama. Tanggal pinten? 17. Rata-rata wali songo meyakini ki tanggal pinten? 17. Lah kebetulan bangsa Indonesia negarane resmi nanggali nuzulul Quran di tanggal apa? Itu. Tapi cara kultur Indonesia boleh Lailatul Qadar tetap 10. Iku yo ora boleh iwak. Boleh ora mesti ketemu ya, boleh yo. Tapi memang nak golek Lailatul Qadar pancen ngene iku, pancen resmi dawuh Nabi kon goleki teng 10 akhir. Nah 10 akhir gua akhir tenan, gua akhir mulai tanggal 15 iku lama sing mamang. Cuma mamange ora beredar lah wong terus nganggo 10 akhir yo. Pinten? Selingkuh. Padahal nak mau takik-takikan. Lagi mau 9 berarti 9 akhir lah. Ya repot kan terus cangkem elek kan berarti. 9 apa? 9 akhir. Mun ning rumono tenan. Terus kula suwun mangke mati khayi ahla Badr iki dadi sejarah. Terus perang Badar lucune meneh wonten pertunjukan sing boten lazim. Tiang kafir niku 1000. Rumono nggih. Tiang kafir niku dipimpin Abu Jahal. Mun kula niati nuzul Quran, tiang kafir ku 1000 dipimpin Abu Jahal. Wong wedok-wedok wayu. Nggawa penari-penari macam. Kanjeng Nabi namung 313. Rata-rata ulama ada berani resiko nyebut angka, tapi biasanya ngendikan salah samiatin wa bid'ata asara rajulan. Dia 300 lebih sedikit. Tapi banyak ulama yang mentahqiqkan itu persisnya pinten 303. Lan kula nate mate kai Ashabu Badr teng ngarepe Ka'bah nggih pas 300 pinten. Karena saya merasa utang jasa. Bon walhasil sahabat itu mulai ngeper, enggak imbang. Ngepere sahabat iki oleh wong rasional iku oleh. Mergo gak imbang. Nggih wong ngeper gak rasional kok oleh. Mergo ra imbang. Lah ra imbang iki disindir Quran kama akhrajaka rabbuka min baitika bil wa inna fariqam minal mu'minina lakai. Mas kowe perang Badar iku hak, tapi pengikutmu ora pati siap. Wa inna fariqam minal mu'minina napa? Lakai. Lakai itu ora cocok. Nabi juga rasional. Yujadiluna fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun.
Dari sebagian sahabat, mosok Nabi perang tenan. Iya tenan berangkat Nabi wis nganggo pakaian perang. Mosok tenan. Iya wis toto-toto tenane, jare tenane. Nabi wong nyentak dhuwure wali wis iso muka apa bener Nabi. Nabi metu. Metu terjawab ngeten, la akhrujan walau waktu. Aku tidak perang senajan to dhewe. Akhirnya sahabat, nggih derek Nabi maman tetep. Akhirnya derek Nabi ambek napa? Maman. Mergo Nabi terus duka, la akhrujan walau waktu dhewe anakku berangkat. Itu disebut wa inna fariqam minal mu'minina. Tapi pas berangkat dia gremeng. Ayo berangkat terus terjawab. Gak pernah yakin menang. Itu disebut apa? Ka'an nama yusakuna ilal mauti wahum yang turun. Ini gak podo karo nonton kematian. Jadi cocokan. Mati kan biar matilah. Mati teng-teng matilah berangkat. Itu jenis napa? Ka'an nama yusakuna napa? Ilal maut. Iku pengir. Lah terusane ayat wa id ya'idukum wa ihdat ta'ifata ini anna napa? Lakum. Wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Wa yuridu wa ayyuhiqqal haqqan napa? Dikalimat. Dari pangeran, dawuh pangeran teng Rasulullah, mat umatem iku golek perang sing enteng-enteng. Ya jihad tapi sing enteng-enteng. Mulane istighfar iku laris, perkarane jihad gak modal, tapi sedekah iku ora pati laris. Perkarane jihad kalong duit. Mulane kena apa istighosa ambek gerakan sedekah akeh istighosa, mergo ora bayar. Mulane gerakan enteng mesti akeh. Mulane mursid-mursid sing tak kandhani sekali-kali umatem dijak istighfar, jaurunan, nak tekane padha iridan yo apik tenan. Wah, rawani Gus tutup. Lah pokoke bangsa urun niku tutup. Iku wis mentale wong. Ngono iku yo oleh lho, tapi yo haram lho ngene niku. Ke sahabat lah karepe yo ngono. Kanjeng Nabi perang sing imbang. Lah niku purun kula niki mboten napa? Imbang. Iki jenenge wa tawadduna anna ghairu dzati syaukati takunu lakum. Kepengin nemu musuh sing ora kuat. Kanjeng Nabi mendel mawon tapi Nabi mendel tapi ambek ngendikan wis pokoke aku dhewean lah berangkat. Bon, ini ngenang perang Badar, kepas tanggal 17. Pulau ini kita peringati. Pulau ini tak hadus bine, mas. Pulau betul juga lalu angkat tanggal 17, bunyi boleh pedus, gue pitek, pokoknya betul kucing lah. Ini mesti ini. Perkaranya kayak ngenang, nawa ataku nawa Badar. Giling-gilingan. Malah yang mau mulai atur kodar, kalau monto, nah jenah di jana boleh. Dia kalau ini khatam Quran, kita pas tak bareng malam 17. Jadi kalau ini mau coba arba'in nawaya khatam terus mau Quran khatam, kalau dungo nangis dia pas malam itu. Tapi ini baturi jenengan gue lihat kotor, gecek gue lihat baturi jenengan ngantos pinter. Agak gitu. Assalamualaikum. Jadi orang 10 akhir toh, sampai mulai pecundang toh, saya ini sama akhir. Jadi kok sampai barang murah di madzhab, jadi pokoknya malah rame-rame, repot. Mau nih kalau terus nanti ditahu. Terus sahabat-sahabat Ansor niku cara berpikir sing dadekno ridane Allah. Jadi muhajirin kabeh mamang Ansor iku pede. Pedene ngoten niku. Ya Rasulullah, kita ini petarung. Ada jenengan tak angkut teng Yathrib. Mosok perang erawan. Niku pentingnya angkatan muda. Sing sahabat sepuh-sepuh luwih rasional, dadi ora ndok wedi. Mergo ora imbang. Ora ana apa-apa wedi nek Kanjeng Nabi kapundhut. Abdullah bin Mas'ud itu sepuh, Sayyidina Umar ya sepuh, Abu Bakar sepuh. Tapi canom-nom Ansor iki mulane iki ben utang jasa be wong Ansor. Canom-nom Ansor pas perang men takok ngene, jenenge Muawid bin Afra. Jadi ana Muad bin Afra, ana Muawid bin Afra. Iku anake Afra loro, tanok, umur 19. Perang men takok ngene tok ambek sinten? Abdullah bin Mas'ud. Ya Ami, nak undang ya Ami, padha panggilan Jawa be Arab padha nak ra kenal ora tak nak ra dulur ngundang Lek utawa Pak D. Lek sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Dadi perang ora urusan dene, Pak. Lek sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Ayo bisa takok, maksud takok pimpun ta jawab sing jenenge Abu Jahal ku ndi. Jadi Abdul Razak takok. Abu Jahal wong berkodan sing petarung. Terus takok kenapa apa gak mentak? Bala kok di aku itu untuk berita dari paling musuhin Nabi gua Abu Jahal sing paling cangkem elek iku Abu Jahal. Dadi aku paling kepengen perangnya mau mateni sapa? Abu Jahal. Tenang. Abu Jahal ku piye wis rodok tuwek musuh cah loro tantok kalah deh. Direbut cah loro iku kalah. Mati Abu Jahal. Yo mati ti. Abdul bin wis tuwek mau urun ngabari Nabi. Nah Abu Jahal wis mati, Nabi ra pati ngadil tenane.
Jare napa? Nah mboten percaya dace kula ketok tak dudono napa jenengan. Dadi dhekne mau urun ngetok wis mati. Digawa ning Nabi. Niki cerita, dadi sampean mulane pasukan muda itu penting. Lan bal-balan sing menang sing nom. Pinter lah wis tuwa tetep napa? Kalah. Wong urusan. Ngiyai barang nggih ngoten. Nek enom tenanan dadi mubalek tuwa zuhud, tuwa malah nemen oleh mubalek. Keliru niku. Walhasil mati. Riyen sistem perang itu sami, nak mati, nak ketuane mati ku liyane loyo. Akhirnya perang rong pati tor wong kafir nganggep nopo kalah.